Truk. Sing terkenal ki ya ora mung Wiyagara Sinden. Lah terus aku ya duwe tukang son ning pinter nembang suarane apik, Truk. Oh iya. Engko kon nembang ya. Kathokan dawa ora ta wong iki kathokan dawa. Sopan kok kon nembang. Heeh, wah suarane apik. Mongko kuwi bintang film. Wah. Bintang film ANTP. Saiki mung dadi tukang son. Sopo? Pepi. Wah. Tenan kok. Wah, engko takone ora gelem tak sabun sirahe. Ayo ora apa-apa. Wong sirahe brodol rambute disabun. Sabun kok sabun bebek. Tak jodoni sinden ya Mas Pepi ya, men kita semringah. Ayo Pak, nggih boleh. Tin demeken jenggote Pepi. Ayo kowe sing kowe kuwi paling nyenengke nek anu wong lanang iki. Ayo. Piye? Ndekno kowe sok ngrasani ta? Ayo. Kula apa? Ayo apa? Oh, sinten sing ngrasani? Mas Pepi. Salaman rin Mas, dereng kenalan. Ya Mbak, kenalan nama kula Pepi. Saya asli dari Wonosari. Itu kan di sini saya ikut Bapak Seno itu. Oh, namanya Pepi. Iya. Panjangnya Pepi siapa? Pepi. Lucu ta? Bener kayak ora salah. Nama panjangnya siapa? Pepi. Tua banget tuh. Iya. Iya, aku mau tanya loh. Boleh silakan. Kok gundulnya bisa kayak gitu ya? Ya alhamdulillah dulu saya sering kena paparan sinar matahari terus mungkin dianya nggak mau tumbuh Mbak terus tumbuhnya di bawah. Nih di bawah. Bawah mana sih? Kok blok wae. Kowe mbiyen tukang nyunggi gamping. Leres Pak, leres nggih. Masa mergo gamping Pak? Nggih. Aku iki mergo asli kuwi ora dagelan iki nyambut gawe nyunggi gamping. Ya. Terus hasilnya ngono ki? Gempuri Gunung Gamping kuwi lho. Jenengan nek misalnya kepengen boleh. Pengen apa? Nyunggi gamping. Nek tapi aja nyunggi, diwur-wuri wae ya. Lah nanti nggak tumbuh. Oh bagus. Ya nggak mau. Sampingnya saja yang dihilang. Maksudnya iringan kene lho. Ngapa ta sinden udah ngapa lho? Oh, sinden do cengengesan kabeh. Udah kepengen nyunggi gamping piye? Iya. Sini toh Mbok sini, jangan ke situ-situ ya. Iya, Mbak. Jujur saya itu takut loh Mbak sama jenengan. Kenapa takut? Jenengan itu setiap kali berpapasan dengan saya seperti Kereng ya Pep ya. Itu karena belum kenal. Kalau sudah kenal ya nggak apa-apa. Nanti kalau sudah kenal tuh kita bisa ngobrol-ngobrol. Oh boleh. Ya. Nek kenal karo Tatin iso ngompol-ngompol Pak. Ngobrol aku. Ngobrol lah ora krungu ya. Ngompol. Iya. Dadi kok ya kudu tepung. Kuwi keruson sistem ngono lho. Keluhan-keluhan tentang sound system ki dikandhake Pepi kuwi kok dikandhake operatore. Miku sok kurang anu lho Mas. Kurang pripun Mbak? Kurang munggah ngono lho, suarane kurang banter. Kirang munggah ngoten nggih? Nggih. Oh, siap. Mangke apa ki jenenge? Apa ta jenenge sing Puteran ngono wae. Nah, sing kuwi dipunter aja aja nggo dolanan. Oh, mboten. Jenenge kok men stabil ngono lho suarane. Siap nggih, Mbak. Ayo ngayal, aku tetep nggo dolanan. Hah? Nek nggo dolanan. Maksudnya nek sindane muni iki tak cilekke ngik ngono. Nek kurang gede tak gedhekke ngik ngono. Ya engko ora stabil suarane no. Ora apa-apa, justru ora stabil. Jonjing kok. Dedadose munggah mudhun Pak nek tinggi dolanan suwantene. Kok dadi ngono. Nggih. Apa seneng ngono kuwi? Kaya sik kowe kok grogi to kok sirahmu keringetan ta? Mboten. Apa saya mengkilap? Gawan bayi, Pak. Masa ayo ora ana rambutnya tenan to, Mas? Wonten Mbak niki? Yo, tapi mboten kula obral. Oh. Aku ya enggak mau rambutmu lho, rambutmu. Oh, lah nggih. Kok ayo keriting-keriting banget tapi. Nek jenggote piye, Tin, menurutmu? Apik to? Kelebatan. Oh, aku nek sing jeneng model Werkudara ngono kuwi. Werkudara kuwi asline jenggote ngono kuwi ning bagus, nek iki ra elek.
Napa nggih to Pak, kula jane ganteng kok Pak jane. Ah iya nek rambutnya cukul. Ya istimewanya dia di gundulnya itu loh. Kowe oleh sono tuku nang toko apa jenenge toko nggon masakan kuwi golek minyak samin. Kuwi wis diteliti nang Kanada. Kuwi kancaku mbiyen gundul tak olesi minyak samin kuwi wah ireng. Apa nih? Dirubung semut ndak, Dek? Ora tuku rambutnya? Ora, nek ra ireng. Dadine apa? Ayo, tembangke, Tin. Ya. Kan Mas Pepi. Lho kowe sik nembang engko dangdute berdua, Mas Pepi memang wis. Aku mau denger suaranya Mas Pepi katanya bagus loh. Lah tadi udah nyuwara kok ya. Kamu itu budek. Hah? Ya sing dangdutnya kan belum. Ayo engko ditembangke. Kita duet ya, Mas. Oh, boleh. Nggih. Siapa dulu yang nembang? Jenengan Din, Mbak. Kula. Nggih. Oh, nggih. Apa, Dek? Dek zaman berjuang jarak kelingan lanang tak openi saiki ono janji ning saiki apa lali sinandeng-andeng neng gunung tak sadongi sekot Syukur bisa nyawang desa tapi raja kelingan anak-anak minta openi saiki ngendi carane wes melang ngaturutan sing janji saiki ono lali gunung tata dongi sekot jagung
Teng pundi? Ayo neruske lho, arep nang endi? Berapa terusannya, Mbak? Syukur. Syukur bisa Matur nuwun. Mas Pepinyo aku janji tak paringi sangu to. Nggih. Lho. Kok Pepi tok? Aku nggo ngopo aku? Lah aku ngancani Pepi lho. Aku wis kulino pentas kok nya. Mas. Yo tuku minyak samin. Minyak samin iki minyak roti. Ane nyatane ana tenan kancaku tak apusi ya. Oh, to. Tak apusi iki obat saka Kanada. Oh, siap. Njaluk sithik wae. Bareng esuk sore diolesi. Esuk tak takoni piye Lon? Marlan to. Heeh. Iso tukul ora? Ora emeng pliket. Oh ya kurang ajar ono wong tuwa tok apusi. Ndase diolesi minyak samin. Saya duduk. Iya, duduk udah. Jangan ngenteni apa kowe kok ngadeg terus ki ora. Mbok menawa njuk nyatin ngono. Wes ora iso wingi tak mombongi tak jaluke dompet lho. Endi? Aku iki tak keke mau Masa dijaluki jenengan po? Karo Piyayi Manding iki karo aku do Tatin wis anu Elisa ora mangkat ganti Elisa wis pentas limbukan karo gara-gara dikeki apa. Kae dompet nyot titip. Oh. Nek ora tak jaluke ora bakal dikeki. Nggih, matur nuwun. Ning kok dompete buka ya? Hah? Kok wis buka? Rite diunggahke. Engko ora nutup. Mau tak buka kok lho kok wis buka iki aku. Nah, sing buka udu aku karang rite dicoba ndak ana sing bodol barang. Tuku apa-apa ki mesti kudu dicek dhisik. Nah iya.